Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel kesayangan ini, channel yang berusaha nguri-nguri kemudian Jawi. Kali ini tentang ilmu petung, petung Joko Jangkep, petung yang lebih tua daripada petung primbon. Ya, kali ini saya akan memitungkan pasangan Senin Legi dan Minggu Wage. Yes, Senin Legi itu 9, Minggu Wage itu juga 9. Bagaimana laku perkawinan pasangan ini dengan waktu yang sama? Baik, saya mulai hitungkan. Ya, untuk jangka yang pertama itu usia perkawinan 0 sampai 2,5 tahun. Jatuh angka petungnya songo songo ji serlu lu tibo angka petung wolu. Wolu itu apa artinya? Rezeki lancar. Wah, nah ini rezeki lancar itu gambarannya KPKP gampang. Golek duit gampang, karena duit gampang, obah sithik duit, rezekine lancar, kabeh-kabeh dilakukan ngasilno. Ya, nek nandur pari, pari ya apik, ndelok ora dipangan nengkuk dan kabehane. Sing dagang dagange laris, sing diusaha-usaha membuahkan hasil, proyek-proyek lancar, kabeh kepenak posisi ini. Ya, janjane wong ngitung petung janjane digoleki ya rezeki lancar saakeh-akehe. Setiap jongko itu lancar ngono ya apik, rezeki lancar. Lah ini rezeki lancar diperoleh oleh pasangan Minggu Wage dan Senin Legi pada awal perkawinan. Jadi pada usia 0 sampai 2,5 tahun situasi ini enak banget. Bahagia. Ya ini kalau ada rintangan kecil ya biasalah, laku rumah tangga akan ada kerikil-kerikil, tapi ini bahagia posisinya. Ya posisinya enak karena duitnya lancar. Duit lancarnya kabeh dadi padang. Baik, jangka yang kalih ya, jangka nomor kalih atau jangka kedua itu usia perkawinan 5 sampai 5. Usia perkawinan 2,5 sampai 5 tahun. Nah, jatuh angka pitungnya adalah jiji jisong ro serji. Tibo petung siji artine podo ndik mau, podo rezeki lancar. Waduh, enak nemen iki. Rezeki lancar ping kalih nggih. Enak nih. Nek ping kalih itu berarti selama 5 tahun dari awal perkawinan keluarga ini untuk kepenak, untuk kenikmatan di dalam pasangan rumah tangga ini. Ya, selama 5 tahun 0 sampai 2,5, 2,5 sampai 5 tahun. Pasangan ini rezeki lancar gambarane kaya mau wis tak gambarno. Wis pokoke kabeh serba kepenak, serba padang. Urusan iki ketoke gampang banget kabeh ya, ndelalah rezeki lancar. Nah, ini diperoleh pasangan Minggu Wage dan Senin Legi. Pada awal perkawinan 5 tahun langsung rezeki enak. Ora entuk ngiri. Tiap gadokan duwe tantangan dan duwe rezeki masing-masing. Ndelalah iki gadokane enak. Engko mesti ana alangane. Setiap pasangan punya alangan nggih. Dan punya rezeki masing-masing ya, tinggal gadokane apik apa ora. Apik ku artine akeh rezeki lancar. Iki tok loro wis iki. Hitungane lumayan apik dari 5 jangka selama 12,5 wis entuk loro sik. Jadi 0 sampai 2,5 tahun. Nah, bagaimana gambaran pada jangka yang ketiga? Jangka yang ketiga itu usia perkawinan 5 sampai 7,5 tahun. Jatuh angka pitungnya jiro jiro ro serpat. Ya iki sing masalah. Ya. Tiba petung papat ku artine apa? Ya, saya harus terus terang ya. Petung papat ku tibone tiba pati atau tiba elemen kematian. Ya, elemen kematian kalau orang-orang pembaca primbon disebut tiba pati. Kalau orang-orang pembaca jongko jangkep ini ya hanya beberapa orang, saya salah satunya membaca jangkep itu sebutnya bukan tipe pati, tapi musibah paling gede. Petung negatif ini petung musibah. Musibah paling gede dalam petung Jawa ya kuwi mau tipe petung papat. Musibah paling gede ki apa? Resiko musibah paling gede ya tipe pati. Ya iso mati, ya tipe pati ku mau. Tapi jongko jangkep orang wani ngarani tipe pati karena apa? Urusan urip mati urusane Allah Subhanahu wa taala. Ora ana ilmu petung diwe sing iso nebak kapan matine wong. Nggih. Nah, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi petung Joko Jangkep di sini tidak mengatakan tipe pati, tapi ben gampang wong karena resikonya ya padha-padha ana kematiane, resikonya nggih. Maka saya sebutkan saja di sini sebagai elemen kematian. Ada elemen kematian yang membayangi. Ya titik tengah ngoto. Titik kematian ini, elemen kematian ini bisa mengancam siapa saja. Yang pertama bisa mengancam salah satu pasangan. Bisa juga mengancam dua-duanya, mengancam kabeh yang punya hubungan darah. Bisa bersama-sama, bisa kena. Bisa juga mengancam jika tidak pasangan, dua-duanya bisa juga mengancam orang tua. Bisa mengancam mertua. Bisa mengancam saudara yang sedarah. Dan jika sudah lahir anak, bisa mengancam anak. Medeni tenan ya. Nah, itulah kenyataannya. Ini saya baca terus terang supaya jenengan. Biasanya kalau baca primbon mengatakan sebaiknya dipikir ulang untuk menikah. Tapi nek wis kadung seneng piye? Ya bismillahirrahmanirrahim. Urusan urip mati serahno karo Gusti Allah. Kathah sing tiba pitung niki ndrale selamat. Nggih, urusane Gusti Allah. Piye carane ben mengatasi PCN ini bisa disiasati? Saged. Bagaimana cara menyiasati atau mensyaratinya? Lihat video lain di channel ini, sudah ada videonya. Jadi yang bisa melihat bagaimana cara mengatasi atau menyiasati. Ya, lihat cara menyiasatinya. Pastikan disiasati atau disyarati ya. Apakah dengan disiasati atau disyarati kemudian bisa hilang ininya? Boten. Pitung pati akan tetap berjalan pada panjenengan pitung pati. Tapi dengan disyarati dampaknya berkurang. Dampak apa? Resikonya. Sekudune lara parah, tiba-tiba ngelorone gemberges atau masuk angin. Nah, itu fungsi disyarati, mengurangi resiko negatif, mengurangi resiko negatif ya. Itu fungsinya, maka syaratilah. Nah, supaya tiba pati ini hilang atau nek perlu berkurang sampai dampaknya sekurang-kurangnya. Tiba ora apik ini masalahnya. Ya, pastikan disyarati. Lihat video lain di channel ini. Ya, baik. Itu jangka yang keempat. Bagaimana saya jangka keempat? Jangka yang ketiga ya. Sekarang jangka yang keempat. Jangka yang keempat itu usia perkawinan 7,5 sampai 10 tahun. Bagaimana yang terjadi dalam laku perkawinan pasangan Minggu, Wage dan Senin Legi ini? Ya, gambarannya ada pada petung jilu jilu roser 6. 6 itu apa? 6 itu artinya rezeki lancar. Loh, untuk rezeki lancar meneh. Awal rezeki lancar loro tambah iki siji rezeki lancar. Artinya apa? Dapat 3 kali rezeki lancar. Ya. Gambarannya apa? Ya koyo mau awal menikah sampai jangka kedua rezeki lancar. Terus bagaimana? Ini kontor rezeki lancar ping 3 wae lagi ramen nggih. Ini hitungane. Jika tidak ada yang salah dalam prosesnya, salah maksudnya apa? Berlaku normal, tidak ada hal-hal yang merusak rezeki, merusak petung, atau ada doa-doa yang kabul dari tempat yang lain, itu pasangan ini berpotensi untuk kaya. Tapi bisakah rusak petung ini? Bisa. Ada beberapa hal yang bisa merusak petung, salah satunya ya, nanti saya buatkan berita channel sendiri. Beberapa hal yang bisa merusak petung adalah satu, doa orang tua. Sing hati-hati kalau dongane wong tua, terutama doa ibu. Saapik-apike petunge jenengan. Ketika dongane wong tua so dongane elek ambyar ora rido, ajur. Jadi elek kabeh petunge jenengan. Tapi saabot-abote petung jenengan tiba pati. Selama orang tua ikut membantu doane Gusti Allah, insya Allah ngijabahi. Nggih. Maka pastikan minta doa pada orang tua ini untuk mensyarati ini juga ya. Ya, baik, itu jangka yang ke-4. Sekarang jangka yang kelima. Jangka yang 5 penjangkepnya ya, jangka penjangkepnya jatuh angka petungnya penggambarannya jangka kelima itu usia perkawinan 10 sampai 12,5 tahun. Petungnya adalah songlu jipat ro sero. Ro, nah ujian mana iki? Tiba petung loro itu artinya apa? Petung saling weleh-welehan alias petung saling menyalahkan. Weleh-welehan ini gambarannya kayak gini gitu. Nah kan, dia kan dadine kaya ngene, biyen nek kalau tak kandhani kan ora kaya ngene. Jarjo wis dadi kaya ngene, terus piye? Ki salahmu biyen. Kok iso kaya ngene iki piye? Wis tak elingno lho biyen lho. Lah kaya ngono kuwi istilahnya, weleh-welehan. Weleh-welehan ini bisa terjadi antar pasangan. Bisa. Nah, hati-hati sama ribut gede lah ini ya. Nah, orang pinter mengelola, weleh-welehan juga bisa mengancam antara pasangan dan orang tua. Pasangan melehke wong tua, apa wong tua melehke pasangan, bisa orang tua, bisa mertua, Bisa juga, Saudara. Ya, nanti akan datang. Sebabnya apa ora ngerti. Tapi di usia 10 sampai 12 tahun tantangan ini akan muncul. Ya, maka pastikan siasati. Bisa disiasati? Insya Allah bisa. Bagaimana cara menyiasati? Lihat video lain di channel ini. Oke? Goleki video nih. Petane ya, video ini sakit sono atusan ya. Dilihat. Duh, lah kok digoleki ora ono jebule? Ya ora ono berarti video ini dereng dados. Nek ora dadi ya sing sabar lho nggih. Kula gathukke iki lho. Wah, gathukke Senin iki lho, Senin yo. Iki rong rampung wis 2 sasi kelewat kula niki gathukke pasangan dina Senin. Kisah kurang akeh Senin nggih. Lho, iki ana sing njaluk, "Oh, iki sik niki Mas ora Pak. Sing pitung dina Jumat iki hari ini." Sabar, kula tak ngrampungi Senin sik. Senin ke Selasa, Rebo, Kamis tak tuntasno sedaya. Ben insyaallah ben iso ben ana sing kelewatan lho maksudnya. Nek kelewatan kan mesake sing golek ora ketemu. Nah, tak tuntasi kabeh mangke pitunge. Ngoten nggih, ha pitung. Nah, ngono nek iki mau sing goleki nek ora ono ngono ya. Ya nek pengen sesabar, nek ora sabar ngenteni ya takon para pembaca pitung yang lain nggih. Mungkin pitung primbon nggih saged. Jenengan sing ahli-ahli betul nggih. Ampun sing gara-gara maca buku, tuku buku primbon kuwi ning pasar kemudian digo waca nggih YouTube, ampun. Tapi sing bener-bener saged ngitung. Biar syaratnya ben insyaallah mujarab nggih. Saged ngitung. Nah, nek jenengan sabar ngentosi kula nggih sabar dintosi. Nek kuatir kehilangan, di subscribe riyin channel ben ilang. Nek perlu gambar lonceng dipencet ben jenengan ngertos apa mawon saya tak upload. Si kula munculke ning YouTube niki. Saya tak munculke mboten mung cetak apa ya tentang pitung jodoh nggih, kathah mangke kebudayaan Jawi. Asal usul wong Jawi, piye ciri-cirine Jawa, pergerakannya pripun, zaman ini pripun, mangke kula munculke sedaya. Dan kan wonten literature mangke nggih, dadi ora asal gothak-gathik gathuk ngono ya, tapi wonten literature niki sumbere saking serat niki wong Jawa itu mekaten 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 mekaten, nah ngoten mangke. Termasuk pitung hoki sudah berjalan beberapa bulan ini. Monggo dipirsani hoki. Lah baik, itu adalah gambaran untuk pasangan Minggu Wage dan Senin Legi. Jika menikah itulah yang terjadi. Lalu piye kok sik? Lah aku iki sing piye sing wis nikah 16 tahun? Lah kok mung dihitung tekan 12,5 tahun? Kang Mas, Mbak Yu, Pak De, Mbok De, pitung itu kaya cakra panggilingan muter, kek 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 jegrek. Lah sak puteran iki jumlahe 12,5 tahun. Lah nek jenengan tiba-tiba kok 16 tahun jadi puter meneh, krek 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 putaran kedua. Artinya mengulangi pitung yang sebelumnya. Nah, yen wis tekan 12,5, jegrek sak puteran sak jangkep. Nah, berarti mulai jangkep keloro, jongko pertama, jegrek 12,5 nganti 15 tahun, berarti podo petungnya karo 0 nganti 2,5 tahun. Petung 15 tahun nganti 7,5 tahun, iki podo karo petunge 2,5 nganti 5 tahun. Lah itu diputer terus, saakeh-akeh sak dawane perjodohan jenengan. Nah, jodoh jenengan sak dawa-dawane dipitung piyambak. Ya niku kok dipaske. Dadi nek sesuk arep ngadepi lagi mepeti petung napa, ngajeki petung napa, jenengan saged antisipasi. Ingat nggih, petung dijabarkan bukan untuk menakut-nakuti jenengan, ampun lentu. Petung itu dijabarkan supaya jenengan ngertos. Dengan ngertos iku jenengan bisa waspada. Setelah waspada jenengan iso setiti lan hati-hati nek ngadepi masalah. Syukur-syukur jenengan bisa mensarati. Kan mengaten. Nggih, dipahami ya niki. Mugi-mugi ini bermanfaat. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.